Terus Mar. Mar. Kalian coba. Stroke terus. 5 menit lah, para bapak. Congwe pepet dan congwe gatel sale 5 menit dah aduh. Oke, okay, guys. Orang. Kesel. Gue bujang keselan gue. Ki wonge gue. Mau ke Sabang. Subuh. Rudal. Single becek, sing liyan teh ngonten wae sing liyane.
Ayo wong an boleh gebuki kasur. Yes, berhenti.